Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Lanjut sarapan di sego wadang. Sego ndik sore, guys. Ini gak popo marah ya apik sego wadang. Ngilang penyakit. Guys, tak bukakan review di sini. Pepes sih. Jus. Mari kita makan. Jus, guys. Melumuh. Pas asine gurih. Kita sarapan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Jus. Jadi keset, guys. Kirine akeh kudu alon-alon. Nek apa jenenge? Legen. Bismillah. Pas kurang pedes nyoblos lombok. Ngomong ini guys gak usah lawan, guys. Udan-udan enaknya ngene iki kok sanjangan. Wih, guys. Langsung tak review no. Balap. Pas gimana sini? Gurih. Wow. Warung. Kayak godhong jeruk dadi gak patek amis. Nyebut lombok, guys. Ya Allah. Lombok setan nyeplos.
Ini rasa gurih, asin, legi, kecut. Pokok rasanya pas guys. Tapi nek mana ini hati-hati, ini banyak sekali. Nek digoreng kan apa jenenge? Iki rine melok garing. Tapi nek digoreng mambu lengo gak pati seneng. Seger dinginekno guys. Beda. Enggak ngono dibumbu kuning. Wah. Ini di balung ini pesen. Potong. Piye iki gak sombong, Mbah. Wis ra sombong, Mbah. Kira duwe katok. Rangkep ora katokan, guys. Nang wong koyo ngene. Piye? Bar iki ping gosok. Palingmu adalah ngerikiti ngene kan. Ndase kuwi malah kremes. Untuk kalian hari ini masak apa, guys? Sarapannya apa? Mbak Isma mendung-mendung. Masaknya adalah pepes iwak nggawan. Bagian ndas malah paling enak. Enak guys. Wah. Ini paling suwi mikili ngenean. Unyu guys. Tapi untuk segone Mbak Isma wis
Wis warak untuk sarapan wis tak. Engko mangane ki awan gak ngono sore. Biasanya awan malah lali mangan. Kalau dingin kae sedino makan mangan. Terus pas ndelokno amanah kan lho, guys. Sarapan tok kae. Tapi sampai sore. Pokoknya pol enak bagian kepala malah nek iwak-iwak ngene iki jajalen aku. Rasanya malah gurih. Ah, entek. Entek tanpa sisa, guys, piye iki? Kuwi. Jajal nganggo blimbing wulu malah. Habis alhamdulillah tak sih koyo dipangan kucing. Koyo kucing, guys. Sandas-ndase sak balung-balunge dipangan greges. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah diparingi sehat seger waras. Walah, bagiku mangan ngene ae wis bener-bener nikmat. Aku nek mangan ngene iki apa sih dieling bojoku, guys. Kono ya wis mangan pengen tuku mangan enak ya tuku ngono. Gak masak dhewe saiki disikan jane akeh masak babature padha mulih. Anek sing gak kerasan, anek sing gaji kurang gede, nek matane wong. Nek bojoku tak kon bersyukur wis ning kono ae dilakoni sing penting mergawe timbang gak mergawe. Ning omah ape apa soalnya ning omah gak duwe kene gawean, guys. Ning kene padha sepi, padha nganggur wong-wong. Enek gawean yo ngono kuwi merantau makane tak kon betah-betahno sampe bodho. Dilungkas bodho kok malah ra cekan duit nek gak nekat ngono. Iki alhamdulillah kemarin teko neh wong Brebes, guys, 5 orang. Dadine ning kono wong 8 wisan. Maune wong karek wong 3. Wong cepu do mulih kabeh sing budal wong 4 kae mulih sing 3 karek Pak Riko dhewe wong cepu ning kono. Solone wong Brebes kabeh wong ndi Bandung wong pokoke Jakartanan kono. Cilacap apa ndi ngono lho pokok man. Muga-muga ya ning kono diparingi sehat sampai mantuk sok terus lancar rezekine aku wis ngono, guys. Sebenarnya ya wis kangen. Sebenarnya kangen Peri, Bu. Kangen Peri yo kangen bojo. Kangen kangen anu bojone, wong bojone yo guys, mosok gak kangen. Nek matan ngene, kok iki jane gak kangen aku piye? Yo kangen wong bojone ra kangen piye. Terus kangene mbek sapa nek ra karo bojone yo. Karae piye wong lagi RDL-an. Jarak jauh. Dadine yo wis diterima. Wong tara yo golek dhuwit mergawe ning kene Mbak Isma yo mergawe ning kono yo mergawe. Makanya pemirsa bantu tolong apa tonton terus kontennya Mbak Deni Mbak Isma ben iso bantu-bantu ekonomi perekonomian keluarga ya pemirsa. Ben kena tinggu apa-apa. Wis berjuangane yo sak karek ning kene ngene iki. Saiki ape melok bakulan piye? Mergawe njaba ya piye melok wong anak iki sekolah ora nek sing ngopeni koyo nalini apa kan urung iso kecuali nek anak iki wis bener-bener dewasa. Aku kae nek umpama apa Peri gelem sekolah gegora kuwi aku jane apa tetep ajak mergawe, guys, tapi anak terus ora gelem sekolah dadine mulih aku nekat pulang ya. Sekolahno bocah. Lagi terus gak gelem wong anak ki nek diopeni Pak ya wis beda. Ya bener pakane tapi ora kaya mbuke ngono ngurusi kuwi. Kaya mangane, aduse, apane kecuali nek wis SMP apa SMA bener-bener wis dewasa apa-apa iso salin dhewe, iso apa dhewe mandiri ngono, guys. Nek ditinggal mergawe iso apa-apa dhewe. Iki kan bocah iki cek membutuhkan apa ya
ngono ku lho kene dadi ya wis ya lakoni lho ya Allah malah kok weteng iki guys kayak bengi neh payahe turu iki bar dikeki sarapan wareg turu mak klo pepesen cipuk aku ngonten sarapan bar iki sirahe kelingan nang bar man per ikanan gorengan ngono kuwi duh ndang turu guys pemek apa ora sida mbah ya mendunge koyo ngene kok mbah ora nek panas malah engko ambune bedeg tipe wangi lah lho ora koyo nek langsung garing kena sengenge dilungkas panen klopo guys klopone mulai gede-gede karo Pak Riko jane kono keisak ben nek cah bocah-bocah liwat nek matan tane ngeritis urung kok brengesake wis sampe apa nek iki kok denger-denger berarti ki mangan wareg tek sak piring ki sampe entek ngene iki inuk soalnya suwi gak tau mangan ngene iki lho ya guys cerita apa nih nek diceritakno ora ngarah bar guys iki baru mangan wareg ncepres tapi nek gene bature yo ngene iki denger mangan enak lah ki lho gak seger guys ora kaya nek bature tapi nek lesu yo tetep mangan sarapan ora sah sida mbah-mbah ki lho ning meja mbah sarung wah malah badeg engko gene panas iki lho ning meja kene lah larangan mbok lebih yo nguri mang iya tapi kok kene lah ya kowe tak celuki ra krungu ngene mani aku wah pantes mak wah wong ning ndi aku ngono lawange dilebih wis pake engko nek eneh pake kurangan ya mek neh sarapan nek jare mani dadi limang ngonoan tak gowo Pak Panurung akeh enak kok cek terus kan penting ndase nek kurangan nek peri mbuh gelem mbuh ora peri anu gede-gede tempe cakar peri ki yo angel tapi ngene iki nek ngene iki iwak ngene iki pokoke nek digoreng mau tapi nek dingene-ngenekno gelem dikelo kuning yo gelem mangan ae sing enek kuwahe iki lho ndek mangan ae guys pokok nek dingenekno pokok seneng ndek niki bumbune kuning yo rine akeh lho kemarin sak kira seneng kok rine akeh rine kepesan nek digoreng ora dipangan tak omongi kowe mambu lengo mbok bocah kuwi kan kaya aku senengane iki banyu yo engko tak kene cok tak mbuh cok kowe Pak ya mbok tak bahkan cok lha kowe kok gelem gak ya aku wis Pak yo kek iku kek nong kok tak kene gak sah Pak lagi mau kok bahkan cok kayak iya kayak bahkan masak ning nguri men kayak nang ngene iki panganan wong ngene iki opo dadi pangan nek kurangan yo mek ngono wis aku ki nek panganan anu guys ora nganu nek kirang timbang gak kepangan alok dikekno wong apa wae timbang bosok timbang ibu apa wae aku roti apa yo tak tokno dipangani bareng-bareng malah enak nek dadi pangan ndang wis ora jamur ora mbuak enek kerupuk yo nek wis gak kepangan gak doyan tenanan ora gelem yo wis kadang pakane pitik kayak banyu aduh wareg guys aku tak ambil sitok telu wis ngono Mbak Isma pamit terima kasih banyak sih wis nonton konten-kontennya Deni Isma Awis wis selalu support nggak Isma saran masukan wis ditonton terus ikan wis gak di-skip sepurane nek klira-klirune tutur katane sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya Mbak Isma pamit dulu becek titik Allah ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangannya gembel guys.